Jengkar saking Panti Busono. Zih. Semoga untuk perangkat Bung Operator untuk mic-nya dikasih mic. Jih, Adi Joro pungkasan jibliko panglipur dumateng para tamu kakung jibliko kebiaring campur sari Wahyuning Laras. Tarik cowok Wahyuning Laras. Sesarengan sinden-sinden artis top Jawa Timur Lumajang jibliko Mbak Feni Kupala dan Bunda Halimah Lajeng artis top dari Kota Dingin Senduro Ika Novia. Semoga untuk berapat untuk menghibur para tamu kakung semua putri. Sarengan Wahyuning Laras. Ucapkan selamat datang buat para tamu kakung semua putri. Sugeng Amir Sani Pagelaran campur sari Wahyuning Laras saking Pakuan Pasu Jambe Kabupaten Lumajang. Ayo Sinambi Kratos Sinden Jengkar saking Panti Busono. Zih. Semoga untuk perangkat Bung Operator untuk mic-nya dikasih mic. Ayo baris berbaris menghibur warga masyarakat Karangsari bersama campur sari Wahyuning. Sulit
matur sembah nuwun. Iyalah persembahan dari sinden-sinden top dari Lumajang Jawa Timur punya. Nggih. Semoga yang nanti mau bergabung bersama Wahyu Ning Laras bisa dicatat nanti saya panggil. Monggo bisa, sangat bisa. Ataukah ada yang mau menyumbangkan suara masnya sangat bisa nanti bergabung bersama Wahyu Ning Laras. Nggih. Nanti kalau ada yang seneng-seneng nyanyi campur sari dangdut pop insya Allah bisa melayani. Yang mau request ya bisa bergabung, sangat-sangat boleh bersama Wahyu Ning Laras di sini untuk menghibur para tamu hadirin yang berbahagia. Cih. Semoga yang mau bergabung nanti sangat boleh, sangat bisa bergabung. Untuk masnya nanti dicatat, nanti diserahkan saya. Tadi mas siapa? Mas Fendi. Siapa? Mas Fendi ya. Masnya nanti yang mau menyumbangkan lagu atau menyumbangkan suara masnya untuk bergabung di sini bisa dicatat mas. Diserahkan ke saya nanti tak panggil bergabung bersama Wahyu Ning Laras di sini. Semoga panggilan pertama penghormatan buat Bapak Buang dan Ibu bergabung di sini bersama kita. Semoga para sinden-sinden, yuk penghormatan. Semoga bersama Wahyu Ning Laras Bapak dan Ibu. Asik. Sumangga, Bapak nyumbang lagu? Si. Oh, mboten. Kenapa? Oh, Gubuk Asmara, Gelang Kalung. Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih. Napa? Lewung. Lagunya apa mbak? Hah? Iki ya kan nanggap ya. Duduk nanggap kaset. Menang sing nanggap no. Oh iya. Bapak bisa request sepuasnya. Saiki ojo muni ndak iso lek saiki. Kudu iso. Kudu iso. Lali janjine. Lali janjine. Apa? Kok disiapno kerdus barang kan apa? Jajal. Nah, dikongkon apa? Ndak atik ya, Non? Gak atik, tangan iki ono. Nggih. Tak rono sik. Nggih. Monggo Mas. Gubuk Asmara. Terus Gelang Kalung. Lali janjine. Mudun-mudun berarti. Hah? Mudun-mudun. Mudun geblak. Nggih saderenge sugeng dalu Ibu, sugeng midhangetaken campur sari Wahyu Ning Laras. Dugi Lumajang nggih. Spesial Bapak tuan rumah sinten Pak? Bapak Buang. Bapak Buang. Kali Ibu. Mugi-mugi angsale berkahe. Amin. Umur panjang. Amin. Sehat. Amin. Rezeki kathah nanggap neh. Amin. Yen liwat aku kelingan gubuk kae mien tak goleren ning cekak kebak tulisan warna abang tandha isih prawan
Wahyu Ning Laras. Tan samar pamoring sukma. Dos putih Pak Buang, gayang. Gayeng. Gayang. Tambah melih Bapak. Yo tambah no. Wong ki mau telu. Lah sawerane urung tek lho. Oh iya. Maafkan aku Pak. Ojo mandek terus. Lupa Nji. Bisa Ini nambah-nambah Pak. spesial buat warga anu Karangsari. Karangsari. Karangsari Nji. Ing dalem niku Ndak rum- spesial. Nji. Iki jagung sak keringet-keringet Ya, ngene iki. olahraga malam. Olahraga. Jalan tanggapan yang dhuwur ra kira kemringet sak Gak. jagung-jagung iki, Pak. Gak. Heeh. Untung hawane mendung. Hah? Mari ini deres Mas. Deres duit. Amin amin. Amin. Amin amin. Monggo. Arem ya. Hah? Yo yo to. Iya. Ayo Mas. Tarik, Loh. Cok. Gelang kalung Wahyu Ning Laras. Ya. Monggo Ibu, Bapak teng mriki, Bapak. Nggih. Nah, ning tengah. Ojo. Oh, lagi cepet aku ibuke tadi tak kayak ning kene. Ayo ayo. Sing tak tepa
rejeki ana sing maringi Gelang kalung dadi saksi muga sliramu ora bakal nyidrani wiwit donya nganti akhir duh Modun lali janjine, Mas. bagus sing tak pikir-pikir ayo lali janjine Hey! Ah, le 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 le. Hey. Hey. Monggo Bapak Buang, Ibu Buang. Asik. Ayo ya. Bapak Buang ya. Ayo ya. Ayo ya. Ayo ya. Oke, cok, cok. Jas. Jas. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Gesek. Nganti lingsir sir ngene. Jos. Pengawan Solo. SMS rambah yen tak telepon malah keopeni mangkel aku bedok pipimu mesti tak ciwil lali janjine ya alasane sapa wong sing arah kelak kadung dandan kowe ora sik Ndak iso balik. tibake isra endel tibake sindan sitok iki lagi nek sik kemringet gak oleh aso heeh jare Bapak Buang Biyuh sindan iku ana sing lewemu ana sing kenceng ana sing menggok lho piye to Menggok nang ndi? Apa ah? hah rot Hah? nyetrum Delen. ojo gawe mic iku leh sampean leh Mike dhewe digawe. Janjane kowe nang jadi galakmu jajan nyupirani hatiku kencang karuan aduh ganti Mas Amin
Pak Buang yo gak anu lho, gak ngecewakne Wahyu ning Laras. Mentul sekali, betul Gak, sekali. gak kira larang nanggep Wahyu ning Laras. Paling dodol sapi loro. Gak sampai, Oh gak ya, saya sampai. Nek Dodol buntute turah. buntute sapa? Ojo ngomong buntute Pak Buang. Ojo. Blaen go. Sapi ini nggak payu saya gini, PMK. Sapine PMK. Oh, sapine PMK. Montor. Janjane kowe nang Monggo Mas, foto Mas. Oh foto. Bung operator, Bung operator, Bung fotografer. Aduh Jan, efeknya kesetrum ini Jan, kier. Nggih, matur nuwun Ibu. Aduh, aku neng kene duwe kanca lho, Le. Iki ibuke kancaku.